subscribe di like, di komen, di share, banyak-banyaknya. Ikuti keseruan nanti ini mau ngapain kemana, yuk. Jogi basik ya. Halo Pak Petro. Gareng. Pak Gareng. Ini gareng, dasar budalnya gareng. Gareng. Lambene cilik gareng. Lambene gede. Lambene dawa, Petro. Lambene kecil bakon. Lambene Tumini. Halo Kak Wilis. Ini Kak siapa? Lupa Iya. saya. Kak Dian. Kak Yanti. Halo Kak Yanti. Indah. Yo, kok pede mungkin Iya mengenalkan kok iso. perkenalkan diri, oh iya. Dikenalkan diri ya. Selamat ulang tahun Mbak Tumini. Apa ulang tahun kok iso mumet ulang tahun. Masa ulang tahun setahun. Halo Papa. Apa kabar Papa? Anyar tok ae. Bosnya kondang kok. Panjak kondang. Ada nih. Bose anu lapak ya. Doli kabeh wis. Pokoknya kudu resik. Apa-apaan diresiki sono. Gue terus Sinoman. Sinoman. Ngenyek kayak. Ini wek, Sini doyan kok nih seragam ora. ketoknya halus nih, anu short loh nih. Oke. Dianu guys. Iya. Mantol laras. Wah, iki sekarang gowe kok. Loh guys, akeh kepike iki lho, banyak hewan ginian ini lho. Ibu mriki mawon, Mbah. Sekule kesane mriki mawon. Tuh. Panggang. Tom. Ini. Ye, Tom. boleh emek jane. Kining tirak kuadugan. Mantol laras. Pilawe gorene. Sokek. Itu toh, kabeh. Ning longno. Gorene to ayah derajat kok Ayo si Mam tarik ini yuk. guys, menunya guys. Kewane apa sih? Oke. Kekewane. Iki didadane, Dik. Didadakne. Lah sakai ngene iki. Tah. Alon-alon to Pak Njit. Apa ki pocok. Cipok wis aduh sik. Nah, ini dik ane. Nih. Yo. Ibu tok. Yuh, Mana sambelnya? menunya sapa iki? Sonya. Iki lho ditambah dhisik. Kok latune ae. Iku lho paha. Paha sak cekere. Kuku apa kentol. Bagi wae. Mikiran
Udang ke lo. Kak Wilis makan Maris. Makan. Oke lo. Iki aku dhewe. Bagian. Kulit tak apa iki. Wis gak wis tak jiko. Wis lah. Sapa jenenge? Tombay. Ya kamu masuk angin kok terus. Plamben. Awalnya nagem plamben. Tangga apa tangga plamben? Tadi di mana Kak? Dalam Tadi siang di mana? tadi siang menganggur. Oh menganggur. Terus sambelnya. Oh, udah nih. Ya Oh waduh loh gue. enggak maksudnya enggak aku kan sentuh. Kasar. Rambut bawang. Terus Jangan apa? Sungkatas. Jangan marah-marah. Hari wis madang kewapuk ngono. Yo yo. Gendong indin. Ora enek yo tak gowo. Yo lah. Aduh, kan bimbing. Iki kok gak enek sambel. Gak enek sambel ya. Soalnya gue nunggu. Ndi kok? Kain. Gak enek domi gitu. Kan kudune iki kena sambel ya. Kan sambel iki pedes ya. Gak enek rasane. Gone ku jangane nang. Wow. Eh? Sendok ini panas itu. Ya mak. Jane pojok ngelari kene banget. Yes, makan dulu guys. Berarti aku lupa ya sisa lai wong ya. Ya mangan kok ke salah wong. Nek wareg ora berarti. Nah iya. Selamat makan. Kita makan MBG hari ini guys. MBG hari ini. Telur sama jangan Jangan apa jangan ini? tempe. Ya, Jangan. jangan buncis. Ya wis Jangan jangan dendam, campur. loh. Pokok jangan-jangan ya. Sampai ketahuan loh. Jangan sampai ketahuan. Gitu, terus kan sana terus Ya mau dietnya sesuk ae. Nenek kancane seger ya. nenek sambal sama telur. Aku nak mam dhewe malah krik ngono.
punden para sesepuh aji sepuh ingkang sampun wawas ing para kaji, para kiai, para alim ulama, santriwan santriwati siang kelan dalu tansah sumanding wahyu kitab suci ilahi. Menika wahyu panutan kula lan panjenengan wonten ing alam donya. Para bapak, para ibu, para tamu undangan kakung mewah putri, para among tamu sinoman kang mas adik ingkang kula tresnani. Kakung mewah putri sekecak kenanggenipun lenggah sinambi anggrahapi pasugatan ingkang sampun mapan wonten ing Panti Boga suku bukuh kirang langgungipun panjenenganipun Mbah Lasmi kula pinangka wakil nyuwun agunging samudra pangaksami. Monggo Mbak Indah. Yuk. Nomor 3 nomor sekawan Roro Ayu Mbak Wile. Sinambi lenggah sekeco tresani kula sak kanca paring balipur. Bapak Ibu ingkang tasih tetenggahan. Wilujeng dalu wong ayu. Wilujeng dalu. Suwi ora ketemu awakmu kok malah kaya ngono awakmu. Apa iya? Iya. Aku setahun lagi. Kok setahun piye to? Setahun ki ora. 3 tahun kepungkur. Oh, 3 tahun Heeh, kepungkur. wis. Wong yo santiku lagi setahun yo Masa? cepet kan 3 tahun. Cepet. Lah iki masuk kangen prau bangkak ngene mbok kangen itu ndak? Ora. Lho, wong iki nang panggungnya kanggo banting-bantingan lho. Oh, malah iya cocok. Kowe iki lah ngrasane Mas yo indah kuwi cilik nang mungkri aku kuat iki. Oh iya. Iya ndek ben kuwi kok jan gumun. Sugeng pepanggihan kula sakateng mantol. Mantol laras jan murah meriah. Apa iya? Iya delokno. Penyanyine 5. Papat kan? Papat 5. Papat. Lah iki. Diitung kok. Iya nek koyo bayangan ayo Lah diitung. rasamu aku iki reco apa piye tak mbok hitung lho kok iso. Menawa
pinggirane dapur ngono. Lah rumasamu iki buta pinggiran ngono kok iso radiator. Lho, marah tapean. Ora. Lho, marah tapean. Orang jam lah ya stroke dhewe. Kok stroke gejala? Oh gejala. Lagi wis gejala. Iki wis mulai gejala. Nah, ini wis jembar ya. Ben. Kenapa sak jam itu? Loh, emoh. Tapi ndi? Yes. Cek apik berane. Heeh. Dek iki ngesak rombongan kudu kompak. asli lho, apa sak rombongan, apa balane? Liyane kok coklat ki lho. Lah kono abang dhewe. Lah kono biru dhewe, lah kono sapa lho? Gawane sapa? Aku balane sapa, Pak? Anu Kebetulannya coklat aku abang. malu dia. Malu, Lho, ora malu. maksudnya izin banget ngono lho, apa Maluan iki iki lho. kleru? Nanti Eh. jenenge Bok. Oh, dudu. Ini lho kemaluan. Kuwi. Ora ditutupi. Enggak aku enggak apa-apa. Lah. Mengko den soe lau. Ora olone meleset kok enak kena keringet kok. Nggih. Matur gunge panuwun Mbak Indah. Sampun bocah gunung katur dumateng para tamu. Saya suwi saya wengi saya kathah tamunipun Mbah Sulami. Iya sampai kok ono iki. Nggih. Iya, kamu anu kaya aku pikir karak. Marahi iki mengeridu awakku. Iya. Nggih. Tamu ingkang nemben rawuh ilu jangkrik Wis suwe-suwe genem sama ngene-ngene ndase kocak. langsung serampak lho. Lah iya. Bodhek ning apa? Aku kadung ngene lho, Kak. Nggih. Pak Jaiman. Terus kaku aku terus langsung masret kaya reme cakram ae. Nggih. Man Pak Jaiman rene. Nggih, Jaiman. So aku nek kene dile Jaiman. Nggih. Oleh garing apa Mbak Garing ngono lho, oleh Jaiman. Oh, Mbak Gareng iki rambutnya sak ipet Yo ya. saipat iki, rambutnya garing saipat. Nok wong ayu Mbak Yanti. Pripun? Bapake dhewe iki matur gunging panuwun ngersane Gusti tanpa pepindhan. Tinimbalan panjenenganipun Mbah Sulami. Nggih, ya niku betul. Mbah Lami. Mengke diprotes meneh. Supaya paring paripur dumateng tamu-tamu ingkang nemben rawuh wong ayu. Nggih, pangapunten iki tamu saking Bojonegoro. Walah. Jogo-rogo. Walah, dia bisa sitoke budek. Jogo-rogo kok sok guru. Tenan. Kok disenengi wong. Gareng praupane Randaya iki budek pisan. Nah, Grogol, ora jogo-rogo. Grogol pitu. Ora jogo-rogo. Iki dadi Amok kowe. wis ngajak gelut kowe iki. Lah kowe budek iki kowe piro? Lah kowe wong Rambutnya iki jogol ora jogo-rogo. Lah semuni jogo-rogo punya kowe kok. Masa aku, Pak? Yang muni jogo-rogo aku. Oh, berarti saya budek kupingku. Yuk, matane sene hukumane ora ya. cocok nek beli leb-leb jedeng iki. Gak jeding. Ning ngetan kono nek anu gawan. Oh iya, Gawan. jedeng gawan. Lah, aku kok buat aku ganduli katokmu. Atau aku tak support. Kok kewer-kewer ngono ra. Nggih, nggih, Pak D anu sapa jenengmu? Pak D Jaiman Gareng, alah. Jenengku Raja Iman ya. Nggih. Ngaturke lelipun. Niki salah-salah dari wonten channelnya apa itu? Tumini channel. Nah, bisa menyaksikan di live streaming Tumini channel. Tumini channel. Jangan lupa di subscribe, Di like, live. dia tahu. Pokoknya gambar jempol itu jenenge dudul. Kowe iki sing
ngomong kok dhuwur ya ngomong ngisor tak inget yo nduk niku. Lah tadi apa nih? Ini. Sing kene iki lho Mak, nduk. Ngono. Ya tanah tak gawe ngono. Oh, lho, Bang, lho. Iya toh. Ya otomatis. Lambine ki nak ngomong ki ya mesti melok. Sikilmu rada resik kok unggon aku wireng. Lah nek kaos kakian ngono cepet sih kaos kaki Kaki apa entar lagi kulite ngene iki kok yo Walah, tak kira nek kaos kaki ireng. Ya. Nggih. Niki kabar lelagon. Paringi panandang nggih Mas Cucu nggih. Panandang. Nggih. Duet kalih Bajaina. Men omahmu nek tengah alas apa? Nggih, kula ajeng nderek ngregengaken tengene Mbah. kancane anak kula niki sekolahe teng SMA. Oh, ngaten nggih. Menika ngempalke balung pisah nggih niki. Heeh. Nggih, kula nderek nyanyi judule Sabu Wanci Dalu saged Sabuan kita. digarap seragen. Nggih. Mang milih ya Mbak niku sing kali niku sampun apa sing iki? Pilih jenengan. Nek sing kilen ki Mbak niku dua wanita. Dua dunia iki. Beres pokoknya dua dunia kemana sabu. Monggo Mbak Anu Mbak Dian. Urute Mbak Dian. Paling pagi Ayo. Ngomong kok iso kami sama. paling paripur dumateng tamu sedayanipun wong ayu gilis monggo. Jadi ini saat telepon kuaterakan saking rawuh. Nggih. Sedeng dalu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Alhamdulillah ya nok. Nggih. Dari iki jan Kepek, rame Jan. regeng tamune yo full. Nggih. Ngasih ra sedeng sampai teko manggon awor tukang son barang ngono iki. Nggih. Lha iki sih lho sing tukang nguri barang. nek pawon bodho ndelok iki jane ndelok opo. Udah kukur-kukur barang. Mas, aku kok delokan madhep ora ana madhep rene. Aku kok iso Lah kan kaya bokong ketek ngene lho. Aku seneng dolanan api. Ya Allah, saya toh madhep rene. Delokno, kaya bokong ketek madhep rene sik. Nek dolanan api. sama ngono ya. Dolanan matane. Ndasku sapa ngira remuk iku enak. Iki tak balik ning ngene. Api ya. Ayo. Penek cuma aja sirah, ndak. Penek cuma aja sirah. Tapi sirahku sing nganggo helm. Matur. Nggih. Kok aja mbok kukuri ae nang apane kok iso ngono ki. Dikeplak ini tak terus gatel. Ayo. Ora nek rambutnya kok dikukuri sing kukur diapane. Tanganmu kena rawe ya ini. Iki lho. Ngono ta. Dia mau iki nakmu mesti siramu tinggalan, nakmu mesti siramu tinggalan nang omah. Aku wis ngerti kuwi soal anu guyu dhewe aku sama. Dia mau nak bingung iki dhewe sirah kon ninggal ning omah angel. Nggih. Iki. Nggih monggo. Iki gak usah Nggih diomong. monggo. Monggo. Ya witekno piye mulai yo tanganmu iki nginang ngene. Aku yo kesetrum kok ngene. Sok ngalor ya. Si A. Lho. Ora ketan mbuh ya dadine garap ya. Iki bintang tamu. Iki nek awan kuminen. Kuwi iki ngono Gita jenenge. Oh, Gita. Nyapa gelut kok piye modal lanange? Iya. Ayo. Tandange grot ambek tumiren iki. Tumini. Apa gak iso deh. Dajing. Ya.
Monggo, Mbak Tuwini. Yo, ya. Yo, aku nang isor, jangan nang dhuwur Kak Medet. Yo. Iki nyapa? Nek kabele ruwet iki lho. Lha iki tukang son apa piye kok? Ora nguwet-nguwetan kembang udil-udilan iki lho. Lha kembang iki gurak apa piye? Lho, senani. Sing nyenani sapa? Yo, Yo, piye iki terus e? gelut ae. Eh? Gelut jaluk kejak gelut. Piye, Pak? Aduh. Lojo kan. Yo. Ora. Lah nek gelut e kepau iki. Ngawur kowe terus pilek kok. Permasalahan aku ini virus kok piye lho iso. Ayo. Ayo. Nyanyi Mbak iki. ini Nggih. Ya lho, Bapak. Oh, Dek. Yo, yo. Yo, yo. Iso. Kok celok emas jere. Iso. Mbak Tumini lali Mas. Ya. Iya. Sayange wes. Terima kasih ya buat Batik Digitalku yang ada dimanapun Anda berada. Mudah-mudahan sehat terus, panjang umur, berkah barokah, lancar rezekinya. Yang sakit mudah-mudahan cepat sembuh. Yang pengen punya momongan mudah-mudahan cepat dikasih momongan. Yang punya hutang mudah-mudahan cepat lunas, yang penting disaur ya. Oke, kritik sarannya ditunggu, jangan lupa ya. Kritik sarannya, oke. Udah dulu, apabila ada kata-kataku yang kurang berkenan mohon dimaafkan. Udah dulu, dadah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah, dadah.